Ayo Ki ojo angel-angel kowe le. Ayo. Ayo le. Apin. Oh. Yo yo. Wayahe Mas Sutris. Iki Dik Putut. Yo. Iki wis watine olah. Cuci mata. Diolah dan juga Apa? Iya, ada Kesa dan juga teman-teman yang lain Nanda tidak ketinggalan. Oke. Wayahe Yono. Waktunya Mas Romi. Mata. Cuci mata. Ayo Ger, yo. Ayo dong. Kakak Sri. Dagangane kuda. Dagangane. Ya iki lho. Iya. Ayo nduk Kesa. Sing hati-hati yo nduk. Waspada ya kok sak wadya bola mutiar. Ayo, hea, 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 hea. Sing iki sapa? Sapa iki ya? Iki Nanda. Iki ora ro jenenge. Ora ro jenenge. Aduh, sing loro aku lali jenenge. Nah, sapa iki? Woi. Aduh, sing pusing aku. Yo, ojo. Ya, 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 ya. Ya iki lo ya. Iki mau jebule Endi. Delok. Pendi. Ayo Di. Om. Ayo dong Pendi. Ayo. Ayo Duk. Ayo Dok Lika. Sing ati-ati. Woi. Iki rodok emosine Nut. Oh ya. Nanda sing hati-hati yo Nduk. Siji-siji ayo mbak diatur ke Yondo iki sapa meneh sing sijine iki kira. Yo. Putut. Udah budaya man. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Awas.
ya mangkene iki olah kaprigenaning para Sri Kandi Pandoe. Kembara cacahing wonten 6 kang ngasta busana biru Pandoe. Op. Katon ayu-ayu lan uga tumara busana nira Pandoe. Nggih. Ayo. Iwak pasake. Op. Sing ngendang sapa Mas Tris? Mas Dedi Sumarsono. Aku poel. Ora dadi ngopo Tut. Semangate kembat kaliwat Tut. Hop. Akul Mas. Hop. Hop. Goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti, oh. Oke. Novan Audio Profesional ada Aini. Oi.
sesok libur cah. Enak ya. Sesok libur. Siblek sesok libur. Kabeh libur, Agi libur, Siblek libur. Yo. Out. Go. Hey. Yuk. Om lah. Hey. Matur nuwun Mbah Mandor tikus. Monggo katuran pinarak wonten dalem mriku. Karo Ki Mas Wiyono Mas Wiyo matur nuwun. Ayo.
Ahe, yo, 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 yo. Ahe, ho ha, yuk, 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 yuk. Pak, jokine kelak juga banyu Mas Asep. Banyu ini kelas. Banyu air minum. Tolong untuk pasukan pengairan. Jokine kelak. Ayo. Masuk sak josi Sus. Nggih, Pak Tris. Goyangane, goyang kiri, goyang kanan. Ketemu
yuk. Nah. Akhir. Akhir.